Shalom, Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus. Sugeng kepanggih kalian kula Prananditya Arya Pinilih saking GKJ Plengkung Rasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuruhaos sabda winedhar dinten samenika Senin Wage 21 Juli 2020 Minggu Limrah. Wasan kepetik saking Pangentasan 18 ayat 1 dumugi 12. Jabur 112 ayat 97 dumugi 100 kawan. Kolose 1 ayat 17 dumugi bab kalih ayat 7. Kanthi jejer satunggal patunggilan. Nats puniku kapetik saking Kolose kalih ayat gangsal. Sabab sanadyan aku dhewe ora ana ing tengahmu, nanging ana ing sajroning roh aku lan kowe padha tetunggalan. Lan aku rumangsa bungah nyumurupi tumataning uripmu lan kasantosaning pracayamu marang Gusti Yesus. Pasamuanipun Sang Kristus ingkang kadhapuk saking para tiyang pitados menika lair nalika dinten Pentakosta. Inggih menika nalika Sang Roh Suci katedakaken dhateng pasamuan. Wiwit nalika semanten Sang Kristus nimbali para tiyang pitados kaklempahaken dados pasamuan satunggal. Ing sarehning Gusti Yesus ingkang jumeneng aku nipun pasamuan namun satunggal. Mila samestinipun bilih pasamuan ingkang dados sariranipun Gusti Yesus inggih namun satunggal. Ewadene pasamuan ingkang satunggal wan babarake dirinipun wetah wonten ing pasamuan-pasamuan ing saben panggenan. Makaten ugi ingkang dipun serat dening Paulus. Wonten ing ayat 1, Paulus ugi nyerat bilih piyambakipun boten sacara badaniah sesarengan kalian tiang-tiang Kristen wonten ing Kolose. Ananging taksih saged anggadhahi sesambetan ingkang sae kalian pasamuan Kolose. Sesambetan menika pranyata nelakaken ngengingi sesambetan bab kerohanin ingkang pranyata langkung wigatos inggih menika sesambetan minangka satunggal patunggilan wonten ing Sang Kristus. Saking katepihan, Paulus remen sanget sumerep iman kapitadosan pasamuan ing Kolose ingkang kiyat. Para tiyang pitados menika sami menggalih menapa ingkang leres tetep wonten ing imanipun satunggaling piwucal saking Paulus. Satunggaling perkawis ingkang nisemaken sanget inggih menika kawontenan pasamuan Kolose sangsaya ngrembaka ing iman lan pangertosan tanpa karohanipun Paulus sacara langsung. Pasamuan Kristen satunggal menika dados salah satunggaling sipatipun pasamuanipun Gusti Yesus. Wonten papan pundiya kula lan panjenengan gesang pranyata tetep nyawiji ing patunggilanipun Sang Yesus. Pramila sumangga sami nyengkuyung pandonga tumrap pasamuan-pasamuan wonten ing papan pundi kemawon supados sangsaya kiyat santosa wonten ing Gusti Yesus. Sumangga dipun raos-raosaken. Gusti berkahi. Amin.